Pandhawa tata gati wisaya Indriyak sasara maruta bawana bana margana samirana lan warayang panca bayu wisikan gulingan limo Ong tetiwang lolo Dermas Patik Raja dewaku mandhek-mandhek tak takoni yo le yo Gus ngaku sapa jenengmu ngendi omah ngaku buta ngendi dongkolan praceka takoni durung blaka njunjung dongkolan praceka dongko papane yaksa praceka araning buta Natyan wujudku buta dudu buta mercua ora mlethek saka kayu watu. Uri saka negara Tunggul Malaya. Jenengku Detya Kala Sangkirna Janggi. Balik sapa kowe, Kus? Panengah Pandhawa Raden Arjuna. Semedya lumaku menyang endi? Ngedutke kedheping netra jangkaing padha krenteking ati. Ora kena pacut alas kene ndak wingit. Ora ana gawar kentheng kang minangka pepalang. Ndas buta pating dibobok minangka pertanda. Lamun Guru-Godho kelawan aku tigas nganggo curiga kelakon sirna margalayu. Papo babar popo. Kemi gonjing langit kelap-kelap katon. Lir kencanging alis risang mawek gandrung.
Kekesara kaya manuk perancangan kopat kapita kaya buntute ula tapangin. Tibane Kyai Slebrak gilang-gilang pandamu Kios.
Wah. Oh. Ah. Hey. Oh, yo. Hey. Look. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Hey. Ah. Oh. What? Ah. Ah. Hey! Wah! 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 Rujet jroning triya linglung liwung anjentung lesu lesah lungkrah kasrambah ing rasa susah hanenggih panengah Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Janaka katresnawi wis pagas kabagyane wis tigas lumampah kebegan ing rasa maras mangkono tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya sigra caos pemut mring Sang Bendara ingkang lagya kalimput wadananira ayu kumel
Ucam rahnya maratani Megegek ugek sadulita melai-lai. Nuwun sewu Gus Ndara Janaka. Ten donya niku mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan. Teng donya niku mboten wonten tangis sing ngungkuli panjeriting katresnan. Katresnan niku kanugrahan saking Kang Maha Murah kanthi linambaran sucining manah ingkang weh rasa bungah lan ambabar barokah. Gus, kula mboten maido kados pundi aboting penggalihmu. Wong sing lagi pepasihan karo garwa tur lagi mbobot parandene kudu pegat lan pugut dening wengi sing kahanan. Nanging jengandika menika dudu wong saudon saurupan nanging jiwa satriya ingkang kedahipun santosa lair batosipun. Satriya menika jejibanipun boten namung nata lan jaga rasane dhewe ning kudu rumeksa rasane tiyang kathah. Lelampahan pait ingkang jengandika sandang menika mujudaken panggemblenging batos kangge kasantosaning jiwatama. Tanpa beda kaya emas, kaya kencana nika bisane mencorong kudu dileler lan disangkling, gaman nika bisane landhep ya kudu diasah. Gegayuhan luhur ingkang hanjok katentreman niku kudu tinuku sarana laku, bebasan wong mangan niku bisane enak kudu luwe, wong ngombe bisane seger kudu ngelak, wong turu bisane angkler kudu ngantuk, wong urip bisane mulya kudu wani rekoso luwih dhisik den. Mulat mara Sang Arjuna munira kamanungsan sawangnya gendre manis liringe dikamantian kula mboten maido kaya apa to aboting rasamu. Ning nuwun sewu mang ora alik mang ora arik penggalihmu. Ning donya niki nuwun sewu. Donya niku dudu papan dunung, ning yektine papan sing bakal ditinggalake. Yen magepokan kalian bab donya aja banget-banget anggene sampeyan nggondeli kenceng-kenceng nggih, Gus. Rahina semubang yuang haruna katinetraning uga rapuh
sabdaning kokiloring kanikara saketer kinidunganing kung lirwu sing wini panca ana piyayi bagus sing mung ndingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe. Panjenenganmu ki sapa, Raden? Satriya Madukara panengahing Pandhawa. Jenengku Raden Arjuna. Bapakku yen ngono kowe. Mrih mangsut nari mengkabu budine kang den bawani langap-langap matur ngucap ngaku lamun to anak Janaka nganggo dasar pirang perkara. Lho, aku ki anakmu lanang jenengku Bambang Wisanggeni. Yen pancen ngaku dadi anake Arjuna, Maragagi kowe kandha ibumu jenenge sapa? Aku ora ngerti. Cetha lamun to kowe wong ngawu gawar, golek mulya kanthi nindakake apus krama. Kowe iki wong tuwa tak goleki paribasan jagat tak ubengi ping 7. Bareng ketemu nek tumanggakmu karo anak kaya mengkono kuwi. Aja kakean gunem sing tanpa guna kowe minggato. Aja nambah-nambahi petenging rasaku. Yen pancen kowe ora gelem dadi bapakku kowe njaluk dadi musuhku, sakarepmu tak legani edian kowe. Ayo. Yo. Oh. Bocah ora kena diman wani nantang perkara kelawan Janaka
timbang nyandung dirimpet lakuku. Tibani jemparing ora tatas janggamu tak guroni batamu. Canaka aja, Ger. Canaka. Ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Apa ta sebabe kaya mengkono? Iki mengko yen kowe tega mentala mateni karo Wisanggeni sing bakale getun keduwung ora ana liya kejaba ya mung jeneng kita. Kok mekaten Bu Kulun? Iya. Mergo iki isih kulit dagingmu. Nalika kowe ninggalake Kahyangan Argadahana bojomu Batari Dresana lagi babaran cenger jabang bayi metu lanang tak glowentah ya iki anakmu lanang anakku nggih. Anakku bocah bagus. Ya Rama, bektiku kunjuk ya Rama. Iya Bambang Wisanggeni ndak tampa gawe bombong ing rasa. Banjur ibumu ana ngendi cah bagus? Nah, yen kowe takon marang bocah iki babagan ibune, ora bakal ngerti. Sing ngerti ya Bathara Narada iki. Nalika Dresanala babaran cenger jabang bayi metu lanang, sakjroning Dresanala kuwi ora eling Purwadaksina. Digendong karo Dewa Srani saiki digawa ning Tunggul Malaya. Dudu arep iki. Dresanala Mara Gage ora ketang mung sak gebyaran kowe nglirika karo Dewa Srani. Sawangen sing kanthi tliti lan permati, aku ki kurangku mapan nggo ndi? Cakrake cakrak aku yen timbang karo Janaka, gantenge ya ganteng aku. Aku luwih muda tur dasare ratu. Yen kowe ngladeni kelawan Dewa Srani ora bakal tiba ning Padascuri ning tiba ning kasur babut ingkang kebak kamulyan. Mula kang mangkono aku wis edan kepayang ngengkleng bingkleng kengangklangan. Kaya apa rasane maremku lamun to manjing tilam sari. Kanthi abebantal sing nyengkir gading ageguling siwentis kuning. Dewa Srani wong kang kaya kowe. Mara Gage gatekna apa kang dadi sumpahe Dresanala. Nadyan to yen perlu langit kuwi jugruk, donya iki kiamat. Aku ora bakal mengongi wonengen. Katresnanku ya mung marang Pangeran Arjuna. Mula yen nganti kowe clandhakan kowe murang tata wani nyenggol kelawan busanaku bakal ndak obong. Kowe nyenggol karo kulitku bakal ndak beset edyan kowe. Yen ngono kowe ora kena ginawe becik. Wegah nampa warah nampik marang pitutur. Yen pancen dientengke patimu, Janaka ora ngukup, Dewa Sani ora ngukup. Ing kene dalan patimu. Oh.
Oh. Oh. Oh. Oh. Oh. Nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus Arjuna apa abang ya gene kuwi ganggu gawe anggenku ngungkrum kelawan Dresanala ora melek mripatku kuwi bojoku yen pancen Yayi Dresanala kuwi gelem monggo aku ora bakal melu-melu nanging cetha lamun to patrapmu kuwi mung goro-godho sarta meksa kelawan rasane wong wadon ringkih-ringkih wong lanang lamun to wanine mung mula sara karo rasane wong wadon kakean cangap kowe. Oh. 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 Wah. Wah. Oh. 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 Wah. Oh. Prabu Dewa Srani kasesering yuda. Aku sing golek bela iki kala Durgangsa. Janaka ora minggat unta malang. Gedhe dhuwur sapa? Panenggak Pandhawa Werkudara kuwi sapa? Kala Durgangsa. Endi Janaka kokope getihe? Yoh. Ah. Wah. Wah. Weh. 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 Wah. Ah. Wah. Weh. Bektiku katur ya Ibu. Anakku lanang bocah sikit. Wis anggen nindak tampa gawe bombonging rasa. Koko Prabu Ndrawati bekti kula katur.
Ya wis ndak tampa Kakang Mas Werkudara kula ngaturaken panuwun dene jengandika paring pitulungan. Iya. Nadyan kados pundi kemawon kahanan ingkang kebak pepeteng menika menawi dipun obori mawi ati sing suci tartamtu dadosipun badhe padhang tetrawangan kados mekaten. Lairipun Bambang Wisanggeni putra Madukara menika mugi-mugi dados wiji ingkang linuwih, wiji ingkang sejati, ambabar dumateng kayuanan sarta katentremaning jagat raya. Tanpa benten kalian Raka Mas Wahid Sidik Kristanto anggenipun bebrayan kalian Mbak Yuwice Ernawati. Peputra nenggih Genduk Rara Lembayung Larasati. Mugi-mugi lairipun Genduk Lembayung bener-bener dados rana sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti samu barang ingkang kagayuh sembada kinayoman dening Gustine. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gungi samudra pangaksami. Sak beja-bejane sing lali sih beja sing eling lan waspada. Minangka tandha syukur aku bakal njukit sawetara mangsa borong Den. Sono sesanti Jaya Wijayanti